Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini mau ngapain, mau kemana? Yuk, cus. Mas, mampir nggone arah. Terus kalian wong ados apa? Wong ados. Oh iya, arah Caruban. Oke, pas ya bener. Sehat. Apa kayak jenengmu sing asli? Tumini. Mas Tumini ya. Iya. Kayak kontol sing baru, Mas. Heeh. Arah kene, Mas. Nggih. Arah tak tes iki barang. Iya, udah dicas sih. Mas Dani. Tanya apa, Rang? Arang, tak kasih snack, Rang. Tak kasih snack. Siapa yang Pak Mat? Angel? Kita jualan peyek, guys. Jualan rempeyek. Ki peyek apa yuk? Kacang hijau. Guys, jualan des, jualan peyek. Peyek kacang hijau. Kene iki. Anak SEA-nya, Mbak, iki di mangkok gak? Saya ngenten Mama Diru, iya enak dibuka utuh. Ora ki aku tak beli dong. Iki pesenane apa duduk peyeke Mbak Mat? Hah? Duduk. Aku gawe loro ya. Kurang ikat. Mas. Aku suwi loro, Mas. Oh, nggih. Terkait gak tau ning ndi aku metu paling kok ngarep kantor boleh ini ngono wis gak olah. Nggih. Ya. Ada yang dikai sih gedang ngono. Jen pusing pokoknya. Ane tak pengen gambar aku sing anu ngono kuwi aja nemen-nemen aku. Piye? Tak pengen gambar aku nemen-nemen iki rusak lho, Mas. Apane sing rusak lho? Ngono yo rumah kok wis mari dengan dolan. Ora apa kan. Wis mari. Kan sekolah kan sampean. Heeh. Aku masih sekolah, guys. Jadi Pak Mat. Maksudnya ning gone perabian ya kok. Oh, perabian. Iya reh, kuwi. Oh, sekolah perabian. Mantap toh? Iya. Walah. Oh kan dulure dhewe. Iya, dulure dhewe kae. Sekolah perabian saiki anu, guys. Ben kena nggo jajan anake. Mbak Mar saiki bakulan peyek. Iya tak no. Iya goreng ngono. Kalau guys peyek. Tak sepi. Lah iya, sing urung iso mergawe. Get bakul kuwi
Juragan iki asline piye aku yo rong paham. Jadi wis kenek malah. Juragan apa? Juragan ku sing Ngawi, Ngalos terus arah Jatigoro. Iki juragan apa? Ya kae to. Nek ngulon ning ndi kae karo Jawa Barat kae. Nek ngetan ning Arah Bojonegoro. iya. Oh iya. Ono kae. Iki kan anu to. Lali aku yo nek. Apa? Kira peye. Iya, mana. Pangan aku tak go mulai akeh. Sini berapa? Gua gak ngerti pas aku ora tau. Loro. Si. Loro. Isine pira to, Mbak Mar? Isine pira? Hak renta iki bisa dipira iki? 6. Ya sing jeline sing kene. Ya gak apa-apa wis. Biasanya tanggapan rono lewat kono saiki yo Dagelan iki, guys. sawi karo rono aku. Ki karo anu. Ra snack, ra. Snack mau gak? Ya ora kae sing anu pare ngono mangan barange ora piro. Snack mau gak, Ra? Iki aku nih, belakang nih. Iya. Ini. Kita dulu lama nih, nah. Aku seneng. Mas iki kene celok Mas no terus. Nggih. Ayo. Pakai tani di saiki. Nggih mangke pun sehat malis. Iya sehat. Sehat tapi nyempat iki kan Nggih. rumah sakit Mas. Iki sing blong-blong iki yo kok. Nggih. Sapa jenenge sing ngawi lengalor ki sapa Mas? Manto. Iya. Ini guys, aku juga beli ki berambang goreng. Oh, iya. Ini jualannya juga berambang goreng juga. Kita taruh kulkas berbagai awet. Sama sih masak di rumah. Masak. Lah ibu mbok kae. Boe, yo sing masaknya boe. Lah iya buri kae. Lah omahku ning sendi munggah. Lah omahmu sing dungu tingkat kae. Oh, jadi wis hafal, guys. Yo wis 12 tahun ning kono. Sampeyan tau rono kae. Cuma ini mbene tak kae wong stres kalah. Lah nyapa? Cuma kan kili karo turu apa ora. Karo jenengku sing liwat ngarep iki lho ora apal, Mas. Sampeyan ku ngapa iki? Iya kadang-kadang karek apal ya sing etan nggone Mbah tukang dhisik tukang apa? Tukang pijit kan Mbah kuning apa sapa wi? Mbah kuning. Oke. Kenal loh, jadi Dewa Ijo terus Mas apa kae? Mas apa? Ya tuh sing tukang bakul saiki bakul leben bakul apa? Tas jajanan di ngarepe dhewe sing lor kali kae. Lah, anu kenal Wawan ora? Wawan rada lali aku demu beriki lho, Mas. Lah kene opo to kuwi? Boran Jawa aku ya kuwi. Ngarani sapa kancaku sing liwat ngarep arah ning pundi? Ning kertas montor gede lho, Mbak. Keras. Iya, keras terus gitu kan mau nggone sampean kae. Iya, Lah. paling ana nggonku apal guys wis. Oh, siapa aku ki? Lah nang nggone Wawan wis apal. Lah nggone mantau, apal gak? Aku cuma saiki Wis kelali. Iya. Tekan. Lah kena opo ngono lho kok iso lali iki lho. Lah yo mbo yo kuwi lho yo bikin penasaran. Nah, iya bikin penasaran, guys. Terus aku dhewe iki nek kawan kok turu los turu gak wani, Mas. Lah napa? Lah aku bengi nek melek enggak. Oh, berarti awane melek kok bengi sore turu ae ngono. Iya turu kae arep pas sedelok tok aku. Baru wis nunggu di mak kae mama. Ya iso ngresiki ono kuwi. Nyapu-nyapu. Iya. Iya ke wangi nyapu. Jadi Dadi aku tak sapu ngidul. Ya to ngidul betul.
Ono Buka kae. bingung guys sih. Alhamdulillah sidik-sidik udah ada peningkatan pemulihan. Iki pertama kali iki malah bermangan bar kayak ini kak siang tuh sebenarnya koncone bojoku Siapa? wedok kan Reni? kok sapa jenenge lali. Ora tak lali ya. Aku nek ngomong karo sampean cek Rada eleng. iki lek sampean lumai kono kae cek. Ngomongane dhuwur. Iya. Karo aku eleng sebabnya apa? Sering Rene, sering berkomunikasi. Lah adikku sing Mas sapa jenenge iki? Siapa? Tukang restoran barang lho aduh ngawi ngalor kae lho. Ali aku jenenge ngene. Sing tau mau eloke kuwi lho sapa? Mantap dudu. Iya iya. Heeh, mantap. Lah iki gak tau rene gak wedok kok. Nek nyapa ora tau Rene, repot paling. Iya, jadi bojone meteng. Oh, bojone meteng. Dari ini. Iya, jadi bojone mantap berarti meteng. Heeh, dadi repot gak suku ngisor Rene ini. Ya padahal sik nikahan nggone sing wedok kae, pindah ngalor sing lanang. Sing lanang. Kok roh ya ini kae. Iya roh. Oh, iya sampean kan kono ya? Iya roh to. Heeh. Aku cik kerja ning ndi Idul kuwi. Masjid Gede Idul kene iso ndi Mbah ngono kae. Kalau ngawi sing Idul kuwi digandeng karo Jublet. buat teman dupluk pun tiga kawasan Heeh. Kalau Idul kae ya. Bar kuwi terus terakhir apa jambu kok jambu kok anu lho Mbah dagangan iki lho. Apa? Kates apa kuwi? Kates. Sing kena dibungkus anu diriket digawa ning luar kae lho. Sedegone luar dibungkus apa, guys? Jambu, kates, Duk, jeruk, duk sing enek otote barang apa? enek otote. Iya. Apa ya? Kok aku dhewe lho ngarani salah ali jenenge. Dondong, Eh? dondong, Duduk sing enek otote enek akhire anu kuwi kok aku kerja lho ning kono Cik. pelem. Nah, iki kaya kuwi lho. Oh, pelem. Iya iya. Sampeyan kerjane peleman. Keleman iki perang dino iki ngewangi kono iki terakhir. Bar nulis lali kuwi ya. Baru ngono kuwi terus sambatan aku gawe bapak dhewe tak kirim. Alor ngene bose kae. Oh iya. Nah, teko kono bae blas ya sekarang. Aku lho nyampe kono ngenteni. Bosnya sekarang. Iya to. Walah, bosnya sapa ya? Iya. Mantap. Duduk to. Oh, dudu. Sing arah nang Kediri kae. Oh, arah Kediri. Lali aku ya nih. Karena sing wedok arek anake bobo iki. Ditanggepi, guys. Gitu. Aku sampai HP ku lho golek jenengmu aku wedo Mas. Mulai pertama sing lebu nang rumah sakit sapa ngono iki. Kak Arling. Ya bojoku kuwi. Heeh. Dhisik gawe ngeterne lho pesanan. Terus aku ki mlebu ning Mas anu kuwi. Sing operasi omahku kuwi lho Mas. Sapa operasional sampean? Kayak arek Mas Anono ta sing lor saiki sing arah ning gone kerja buka. Kurang dolan gone anu mantau. Suwi lho Mbak. Aku wedi. Lah apa wedi? Lah selama niki nek metu ning kira oleh. Oh iya, aja metu tapi ning ratan rame makane. Paling aku ya ngarep ngono gone mari. Nanti nggon nadanku dhisik. Baru kono ya wis bali. Boleh yo aja-aja. Isu malah aku metu ning bojoku lho malah. Ning ndi? Iki blonjo kok suka apa? Mbok toteng lho. Lanang kae. Ning ratan kono. Iki ngarepe biji pas apa sing tuwek album kuwi lho. Sapa? Nah, aku rapal mung kene marai. Lah iya. Lah berarti kalau aku iki akeh sing meninggal. Sing ndi kene iki ngono. Ngawi Kidul kene iki lho, Mbak. Sing ngetan Ngawi Kidul iki lho daronge. Toko apa wi? Aku lagi ini blonjo motor anakku ngono kuwi saiki gak tau. Oh, aja sik. Engko sok benak wis iso kerja lagi isi keternya anake gak apa-apa. Aku cek ngenteni arep obsesi anakku tinggal kerja rono gitu tak rong sasi butuh malah. Iku ra jeneng iku jeneng rumah sakit nih. Aku ijik to.
Ije, tapi gelem rono. Gelem ra gelem ya kudu gelem. Harus. Soale pandanganku bareng ki lemah koyo malih, Mas. Oh, ngeblur. Iki ya kena loro. Tapi aku tatep ngene to. Heeh. Gak jelas gambar. Oh, ngeblur berarti. Iya, tapi lagi ngene malah jelas padahal tuh budak kok. Jelas. Nek sarap. Iki lho, kerowak iki lho. Oh iya, kerowak. Iki nomplak sapa dimen kuwi. Dulu kaya. Ndi kerowak ya? Iki ora Oh iya, kerowak guys. Iki lho, Sum, guys. buntu dhuwur iki lho. Heeh. Engko sampe dipasang neh. Iya paling no. Heeh. Nanti sampai normal kalau lagi dipasang neh. Iki tempurungnya dibuka dulu, guys. Lah, buka dulu. Anu apa lah teko iki jenenge sing dewek telepon nang pake aku ngono. Wong Jemang malah mantepku belas gak hubungi lagi. Oh, ya repot. Wong ana adoh lho, Mas. Sopo? Sing awake dhewe ngeterne rono kae le. Melu rono pas mantenan. Oh iya, apal. Lah aku ya Apal ya, Cik. Iya. Aku yo melu ngeterni ning anu Iya, to. iya. Ndi kono kae? Ndi to kae? Ndi Mbak Mar kae? Besamu ndi? Trenggalek. Oh iya apal ya wis. Ya jadi manture lali jadi. Sing awake dhewe rono ngeterni manten ke lho, Mas lho. sampai ngeterne. Iya, aku ngeterni kae to. Terus ning pantai. Pantai kae terakhir wong wedok gua montor dhewe kene mulih dhewe karo Heeh. grup dhewe kaya apa. Mulai dhewe aku kan nang pantai. Iya. Aku arep Eling guys sithik-sithik. aku arep panggilan sing kaya piye no gak. Kayak motor lho. Apa tahun numpak saya gak lama gak tahu. Ojo sih. Motorku digawa anakku pisan. Go kerja. Ora ngerti ya, gue jadi gak ngerti apa mbak. Iya digo kerja. Ya kuwi ya makanya aku seneng omah paling dene mlaku ning ngarepan bali Iya olahraga, nyapu-nyapu ngono kuwi ae. nyapu malah ora. Lah jare mau kae esuk Gak iso lho saiki mah kok jenengmu ning kafe lho ora tau metu. golek itu mini ngono metu tau. Enek, Iya. tapi sampean pas maca wisan. Isuk meng. Iya. Go aja. Pulang kerja, guys. Nek sing loro kan loro-loro. Sapa? Awan apa mantap apa Reni? Ya mantap berarti sing anu le bojo kae. Iya, lah bojo mantap. Lah Iya. barkae kan rabi ning ratan kae lho. Rapi diratan Iya, kae. kayak terakhir berkae lho aku gak rapi urusan rapi lho. Wis gak tau amot. Gak. Wis gak tau rono. Wis terang iki. Loro ki gara-gara rumah sakit bongkaran umum ya lho. Heeh. Ya aku jadi kok loro mlebu rumah sakit. Ya kuwi terus mangane kerasa loro. Biasanya aku ngono mangan karo cacah kancane ngono kuwi. Iya, karo aku bareng kan mangan bareng-bareng. Iya, ora pas kae karo boloku pelajar kuwi, Mas. Belum pelajar. Iya. Belum pelajar iki sapa neh iki? Sing metune kono. Metune dine. Lor. Lor iki kono. Aku iki rada bingung masalahnya, terang iki. Aku ngarani iki bingung rono iki arane ndi, rono ndi lho malah. Masa bingung? Iya, saiki penyakit yo kaya anu. Lah iya penyakitnya aneh ya iki. Iya. Bisa bingungne wong iki penyakitnya. Ini sih kan sing etan to, Mas. Sing etan ngono. Ya. Iya. Gak bingung no lho. Lah yo etan kulon kono kidul gua ade nyelek. Lor. Saiki lor. Ya kono ki lor, kan bisa dong lor. Kok saiki Iya. idul iki kono. Iya. Yo saiki kono. Lah saiki rono iki laku sing susah biasane. Lor. Gawene mancing lho. Iya, kayaknya mancing dia. Tak saya lah kalau mancing tuh. Jojo mancing sih. Enggak, aku gak ada mancing lah. Ora jegur. Gak oleh. Ndak boleh sekarang. Gak oleh. Sebabnya montore akeh. Wah. Ayo, pakai lagi motor ya. Heeh. Aku makanya arepe Mas ini arepe rene kok lho. Lah apa ngerti aku ngono sampean. Enggak sampe diomongi Mbak Mar. Iya. Mas Niat Rene. Iya. Lah HP ku tak tes lho ya ini. Iya, aku gak telepon. Mulai angka wis biasa baca karo marah ngono. Lah kuwi krungu makane aku marep papan tur jelar turu gak iso turu Mas. Gitu to. Iya, iya. Ya alhamdulillah ta jare ora turu ora sampean to.
malah sing ngetik itu malah dulurmu sing malor kae. Iya. Mas Nowas Mas Jomo kae. Iki kene rumah sakit ya. Ibar api bejo cah kidul itu. Mantap. Iya. Heeh. Kurang rono belas aku. Iya, wis nampi asmari ya. Biasane ki awake dhewe lu besaman cik ning kono aku bar kan sing rono kae. Apa sih di Terus dijak ning rumah sakit. Bakul apa? Jaran pokoke bekel manuk kae lah. Kokono barang lah. aku jaran. Nek ngalor terus metu sawah lho. Iya, terus sawah ngalor terus. Delok jaran. Dulu jaran, bakul jaran, guys. Ya ora kudu wedhus. Oh, bakul wedhus. Kayaknya Coron. aku rono. Bakul wedhus berarti anu apa wawan paling. Wawan. Ora paham aku jenenge. Wawin, wawan. Sing ngerong ngelor sing ngerong kan ngawi kidul kan. Ngawi ngidul. Lah iya arepe anu. Ya sing lagi barabi ning pikiratan kae ya, Mai. Iya. Ya apa? Tapi jenenge sapa lali? Lali ngarani wong gak wani aku. Terus tomat. Timbangane kleru ngono. Iya mbok bisa kaya wong anu. Baru iso sing gawa lara tau ngarani jeneng kaya wong anu kok. Aku kaget bojoku dhewe sing barep lho. Ketinggalan. Bojone sampe sing barep iki sing ndi? Bojoku barep bojoku siji tok kuwi, Mbak. Lah kengken nek ngomong jare bojoku sing barep kengken. Bojone sampean sing disapa to jenenge? Ya Mbak Nar kae, Mbak Mar sing anake wong arep iki kae to. Oh, Mbak Mar. Iya. Mbak Martini. Iya. Oh, bojone sampean iki kuwi tok. Iya. Lah kan jare sing barep. Lha ora duwe bojo loro siji anu gak duwe bojo kuwi kae tok, Mas. Walah. Wong ndi? Lha masak iki. Walah masak mingke to. Iya. Wong iki bojone sampean. Iya. Wah. Bojoku kae, Mbak Mar. Walah Mbak Mar bojone sampean. Ora Mbak Mar mau jare bojone sing barep barang. Baru tak tekoki bojone sing ndi. Bojoku sing tok-tok kae Mbak Mar kae. Apa ini? Iya iki ya. Wih, bojoku. Bojone sampean kae. Iya. Bojoku saiki ngatone bojone lanang sing Anake to. iya to, anakku bojoku wedok. Bojoku kan wedok kabeh, Mbak. Anake to. Anakku lho wedok kabeh. Heeh, piro anak sampean? Sing arep dhewe ayu barep kae. Heeh, wis bener. Terus iki Mbak sapa kuwi jenenge lho rada angelian kuwi. Heeh. Kalau sing cilik dhewe kuwi. Sapa? Ya anakku cilik dhewe. Sapa jenenge? Sing dolan ning gone sampean Mas. Cik nganu kae. Oh iya eling, coba jenenge lali anake. Sapa celukane aku kira. Rara sapa? Rara sapa? Iya, kok aku nang jero iki rada anu, Mbak. Nah, kan aku bingung. Aku ada kok sore biasanya dolan pinggir kali mancing kae. Wis eling. Wis gak tau saiki gara-gara arep tuku obat ya wis ora duwe. Arep tuku ya wis ora ogah, wis ogah lah pokoke. Ya wis ra duwe. Iya, tanamanku mburi, mah mburi dhisik kae. Jamane sampean kae nglagone sapa kae? Mantap. Nggih, anu kae lho, das-dasan kicing kae lho. Oh, aku pesen sampean kae. Iya. Eling iki. Aku Eling. aku gawe pesen dasar kicingan kok kene telu. Iya. Heeh. Bapakku, mbahku, Nah, masku. nah. Sing meninggal kae tak pesen ini kene eling ngono lho. Eling bar kae aku lek kirim ning endi rawo ngalor kae ngulung. Ya pesen aku neh to kae terus tak kaya ngene mboke manto kae. Iya, terus nggae maisan kae. Aku pesen neh kae. Bar kae kan aku nggih patok ning omah biasane budal rono to. Oh, bae ngono bar patokan oh yo ngukur petok. Iya kono iki aku cetakan maisan lho iji. Sik duwe. Iji ning mburi kono. Tapi kok iso gawe. Belum iso aku play iki nek mbok pirang wulan iki sampe. Makane anak buahku sing anak wedok kuwi gak wani telepon. Biasane kan mboke, jadi mboke gak enek jadi aku gak paham. Wis kulo wedok. Aduh. Ini lho. Lah mangane kuwi. Gue tak tes apa? Gak apa-apa.
dhewe ra tau rono jenting nginepe rono lho. Nah, Mas. Dieling ora sampean? Gene Mas, no. Deh, kalikan Mas No iki sapa? Aku. Iya ta. Tumini. Iya Mas ini kae. Iya Mas Tumini kae lho. Saya rono sih karo wong gede telur kae. Oke, sapa gede lor? Sing anu kae ne anake lanang cilik kae melu kae. Bar olahraga ya terus kangen. Iya sore tak opo tapi itu lah sore banget ya. Nyapu. Ya, ning rombongan terakhir numpak karo dulurmu. Oh alah, ngopi ning pikiratan kono kata. Iya, Iya, mampir ning nggonku kata. nang kantor nganu kae. Ya, aku Kantor apa ning jalan tol, pinggir jalan tol. iya pinggir ratan iki. Piro ki? Kabeh. Tangale aku 30 soi. Ora men iki nek ae nyapa kok ruso iki. Aku inget-inget dalanku metu. Dek tak perkara duit moh, gak ikut campur urusane wong wedok ya. Ora Mbah, aku ora iso kerja ge duit tok. Oke, makne dah mari ben iso kerja. Amin. Amin. Nyapa? Tiba dijadi bojomu ngono ae. Sayang paling. Sayang. Udah itu mbak anak ini musuh. Anak kan temen jarak. Jaluk sayang lho bojomu. Iya tak sayang nomor tak sayang. Tapi turuku tertas jatahku kebengi tok Mas. Oke. Nek awane diluk paling lah. Diluk ngono kok aku iso ngliput ya wis. Iya, dari kok nak bengi mare melek ngono ngomong. Aku nek Piro iki? Arep lure. Arep lure anu. Wis rasa susah. bukan aku toh. Ya ora, gue belanja neh. Wah, tak kira dikene aku. Lah njaluk. Enggak, ora. Kira njaluk. Aku tuh. Apa? Iya, Mas. Nah. Wes. Oke. Makasih Mas ya. Oke. Wah, kayak anak. Iya. Kayak aku lho, wis termasuk aja kancaku mbok anakku gak ngerti bae. Dulurmu jere. Iya toh, dudukane liwat rono lah. Aku yo urung delok kono barang aja rono sik. Sumpah nang rumah sakit meneh. Tuh, operasi balik niki. Kowe krungu ta sampean? Ya wis ngono kuwi mangane gaetane ndi bojomu. Iya ben gak apa-apa to, lha tibane ceklong iki. Gak tahu aku metu rono, pengen rono, njaluk rono, gak tahu. Aja. Sombena nek wis mari ku dolan nggonku. Yo iya biasanya njaluk rokok. Oke, mengko nek mengko wis mari dolan nggonku tak kei rokok wis. Alhamdulillah. Tak tukokne rokok tapi wis mari lho ya. Iya, dari ngarepmu sing bakul SKJ ora. Ije, ya apal roh iki. Roh mah aku ora Oke. roh. Mengko nek mengko dolan wis mari dolan nggonku, tak tukokne rokok saada. Rokoke apa jaluke? Lah sam kayak sing gawe Mas. Sing Neko. Lah aku lemadep nang kene kereta ciklaran. Ono ki kemarin mas medep ning ndi aku. Ya, makane ben mari sik ora wis mari ku lagi elik. Iya. Kok dolan nggonku, tak tukokne rokok saada. Mangkane iki mau tak Karo jaluk apa? Es apa wedang tak kei. Berarti ratan ki yang ngulon dhisik Yo. to. Lah iya. Kok eling. Karena ki nang ndi? Dalam. Aku rono ya guna kon ngalor. Ya wis aku pulang dulu ya. Iya, Mas. Heeh, aku arep ngene anu. Oke. Dulu guys. Iya.